As-sam'u wa ta'atu haqqun 'alal mar'il muslim. As-sam'u utawi ngrungokno wa ta'atu lan taat iku hakun wajib alal mar'i ing atase wong al muslimi kang muslim. Jadi wajib kanggone wong muslim iku sam'an wa ta'atan karo pemimpin. Ya. Karo pemimpin fima ahabba au kariha. Si awake dhewe iki seneng dengan keputusannya utawa ora seneng dengan keputusannya. Budaya Kanjeng Nabi. Itu wajib kanggone wong muslim taat mematuhi patuh karo pemimpin. Cek awake dhewe iki seneng utawa ora seneng karo keputusane pemimpin iku. Malam yukmar bimaksiatin, selama awake dhewe ora dikongkon maksiat, wajib tetap mematuhi pemerintah. Nah, kepingin cara awake dhewe iki gak patek seneng dengan keputusannya iki pengen ling ngono wae. Dene kok dilingno kok wis gak mendo ya sudah. Intinya dhewe gak boleh ngontak. Karena keputusan pin sing awake iki kan ini awake seneng dengan keputusannya dhewe wajib karo jangan wae akhir-akhir kan ya apa si mau akhir-akhir orang memberontak rodok gelo dengan keputusane MBG ya. MBG mau dibuat ASN, sedangkan guru yang mengajar sudah berpuluh-puluh tahun ora ono kabare. Itu kan semestinya keputusannya gak tepat aslinya gak tepat, tapi mbok piye-piye wae cek tepak gak tepak, cek seneng gak seneng awake dhewe iki tetep wajib patuh. Senajan iku cara kasarane adanya MB ya paling lagi pirang bulan ono kabar apa di ASN. Iku kan gak tepat. Guru sing mulang puluhan tahun ning gone sekolahan swasta iku ora ono kabeh. Padahal mulang wis puluhan tahun, guru honorer mulang wis puluhan tahun. Bisa kadang ngene barang mikir. Mulya iya kira-kira ya guru karo mulih gawe MB. Lah itu kadang mikir lho ya. Kira-kira mengangkat derajat guru ya, dengan mengangkat derajatnya petugas MBG kira-kira negara mulya endi kan. Terus seandainya tidak ada sekolahan terus dikei MBG ya sapa? Lha sing rada gak tepat kan ngono asline. Semestinya sing dikei yang berangkat di MBG. Misal guru-gurunya itu semestinya ya diangkat dhisik lah sing isih honorer iku ya. Ora kok petugas MBG diangkat juga apa-apa, tapi ya kudune kan didasari dibarengno nak petugas MBG iki apa tak ASN no kudune guru honorer sing ya kudu tak ASN no sik tak ASN no sik kan kudune kan tak angkat sik ora gek petugas MBG. Ngono pemerintah mbok mikir ora sini kan. Mari ya repot sak repotan. Karetan sing pirang-pirang puluh tahun mok sak ulane sekedar 200 400 dengan bayar iki sing lagi mencok gajine jutaan ya. Dengan alasan jarene dana gawe mergawe dadi guru. Lah terus nak wongku terus
berpikir terus kok kono, ya wis nak ngono aku ora usah dadi guru. Sak Indonesia ora ono sing gelem dadi guru negara gak sehat. Kira-kira. Tapi bapak pemerintah pikirnya gini, lo kalau kepengen gajinya banyak ya gak usah kepengen jadi guru kan. Guru itu ikhlas beramal. Terus nak rakyat iki terus berpikirannya terus ya wis aku urip mau dadi guru aku dodolan. Aku kabeh wong dodolan. Ora ono sing mulang. Gak negara iki goblok. Ngono ku monggo ngono kae ya gak mikir. Keteng. Kaya iya sebelah ini proyek. Itu kan kabeh proyek. Semene ya untuk sing wis. Fa iza bi maksiatin la sam'a alaihi wa la ta'ah. Nalikane diperintah maksiatin kelawan kemaksiatan. Fala sam'a alaihi wa la ta'ah. Ketika awake iki diperintah nglani maksiat, ge awake iki oleh berontak. Maksudnya oleh gak sam'an atau oleh gak patuh kan, oleh protes besar-besaran. Tapi selama awake dhewe gak dikongkon maksiat ya gak oleh. Tetep wajib sam'an wa ta'atan. Rawahul Bukhari wa Muslim an Ibnu Umar.